dijak nonton konser saiki konser bahaya. Anjay kayak Rama Berirama. Rama Irama. Oh iso kan. Rama Berirama. Rama Irama. Salti salti. Anjay itu. Yan. Nok. Aku sumpet. Wah. Gendeng gini. Aku gak gendeng. Tapi. Ayo. Ayo. Selane gak lunas. Awas. Selane gak lunas le. Anjir gak katu ae anjir ya. Iya. Bedo-bedo setelan. Bedo setelan. Urip iku sawang sinawang. Bener. Kadang di sawang, kadang di sinawang. Mari di sawang, dhewe sinawang bali. Iya, sinawang, tapi yo gak enak ya. Apa? Ngawang. Coba sing ngawang. Duduk ngawang kuwi, duduk. Kowe mbiyen SMP-mu nang nggon TK? Enggak. Kajenenge SMP yo nang SMP TK. Kok kamu tetep tak jak omong. Kowe nek berita apa, Nok? Aku nek berita iki. Heeh. Aku tahu. Kok aku tahu, Jan? Kan berita kudu. Aku ro. Aku ngerti, Jan, berita iki. Saiki lagi usum arek kecekel ngene ya, nang Twitter. Oh mari gado maling anjo. Kok iso ambune njo. Ambu opo? Ambune driji tengah njo apa njo? Driji tengah. Njo, ambune gak enak njo. Anak maling saiki kan usume maling saiki. Maling opo sis kae? Ya anak maling ya ana sis kae akeh yang berita saiki kan. Iya. Sis iki film sing nang gone opo? Bintang-bintang iku lho ya. Aku jari anu sing kecekel ya. Podo aku ya enek berita kuwi. Tentang kuwi iki sing bahaya nonton konser. Ah, iya ta. Apa iku? Oh, podo bahayane. Masya beda tema tapi podo bahayane, intine podo. Oh, podo bahayane. Iya, sing Nadina Miza lagi konser. Heeh. Digrepe-grepe nok. Digrepe-grepe. Digrepe-grepe nok. Tangane dicekel. Arah ngiri. Tangan kanane dicekel arah nganan, pedot. Saya dipisah. Dipisah. Nadine dewe amisah dewe saiki. Asu Nadine. Sayangku. Bubuku. Barang rejeku. Iki lah barang rejek ngawur kene sik. Enyar gres sik kene ngawur. Aku lair brojo teko wetenge ibuku nek babon urepe, Cuk. Barang anyar ya aku ngawur ae. Sorry salah, salah megang. Tak gebek manu iki. Sok manuku. Wahai cintaku. Wahai. Wahai gemilang cintaku. Aku selalu cinta kepadamu. Aku tanpamu bagikan lampu yang tidak berwarna biru. Hah, lampu kok warna biru? Kan enek neon, Cok. Ya neon kan warnanya ya kuning, gak kudu biru. Kayaknya LED Vario 150 sing anyar lagi biru lagi kan. Kon gak ngerti senian, wis ta lah. Wah, ya Allah seni. Saiki wis ngomongi seni. Lho lho lho. Urip iku sawang sinawang. Alah balen ono ae tangkep ya. Aku selalu cinta kepadamu. Anjay, kayak Rama Berirama. Rama Irama. Oh, iso kan. Rama Berirama. Salting, salting. Oh, salting. Duh, belum. Kamu tambah suwi, tambah ayu nge. Saya gak ketemu, Rek. Iya. Adik terakhir ketemu itu... Sejam yang lalu. Enggak. Cepet, lah sejam yang lalu. Mau tinggal pesan, sama match mari. Kenapa kamu kok tiba-tiba romantis, tiba-tiba senyum-senyum sendiri? Kenapa, Bu? Ada apa kamu? Kemarin ada poster konser. Urung tutuk lek ngomong. Lek ngomong konser. Aku iku gampang baper lek ora. Ora beda, beda. Kon lek baper lek dhewe wis mari omong terus aku respon. Lek iku lek baper kok. Lek iki durung mari omong kon wis baper, kon nginte. Jenenge lanang iki sifate dhewe ya. Ono sing baper cepet, ono sing suwe. Apa? Apa, Mang? Oh, konser. Ah, konser. Lek pengen konser ta. Dijak konser. Dijak konser. Sak bare kata kon lanjutane ser ora tol yo an. Ngono nek ngene, Cuk. Konser. Oh yo konser. Ngono tak mano, Cuk. Ngono-ngono ta. Aku gak kuat, Cuk. Seminggu gak tahu iso. Kok mari konser terus. Pengen. Ayo.
Ojo. Konser opo iki? Konser. Ojo nok diomongi. Saiki konser jaman saiki oke. Hah, kok ngomong apa cok? Kan apa? Kan gak bahas politik lah apa di bisuno. Ojo cedek-cedek balik nek kono ae. Balik nek kono ae. Engko balik jale pancing ngomongan kemong apa? Iya. Kok iso mbok keplakno aku ate. Coba balik nono. Kon mancing ngomong. Delok apa? Kon. Kandani kon ya. Matamu. Masa bisik-bisik lali krungu cok sak barek kon wis share duduk tol. Aku ki krungu yo. Oh, konser. Jo demi aja gelem nonton konser. Konser saiki wis terlalu. Kon lapa sih kok ngomong pelan iku lho. Kan audiomu cilik ta sik tak gedhene sik. Semua sewes ngomong pelan ya sapa yo arek kebanteren lagi nok. Baik lah ora dicilile di normalin nek ya sore tes tes cek cek lo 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 la lo cek cek. Eh sampean dikunci kan. Terus piye? Pacarmu kok vokalis netral zaman gondrong ngono sih. Lah iki rock and roll. Aku tambah liar sih, Bu. Gara-gara aku tambah. Nang nesel ngono sih. Konser opo gak usah. Ayo konser. Tak jelasno sih. Aku iki gak ngerti doleh karo mamaku. Mamaku wis wanti-wanti lek aku ojo ndelok konser ngono. Mending ndelok opo ngono. Kenapa kok ala ndelok konser? Oh, ndelok Good Over ae lho. Ya Allah, dulu Got Over, ya Allah. Si, seru iku. Ah, serumu Got Over sing pas bagian pertengahan aku sing dibengkolan kan. Anjing aku nyerotok. Ya iku apa iku? Lek gak Got Over iki apa jenenge basara. Oh, iku apa? Mau konser. Ojo konser, ibuku pasti gak ngijini. Nah, bener jare Noki, mending gak usah nonton konser saiki bahaya nuk tambah gawe keuanganmu. Kem lu bayarmu sedino mek 1750 nuk. Iya, ya sepurane nih aku gak iso. Iso nyolong-nyolong. Nyolong ya. Gak apa-apa deh. Tempaknya. Mau iku iki. Mamu itu iki ya? Enggak, ini lho. Maksudku aku ibu wedi. Kalau misalnya awak dia tambah gadir restu hubungannya ada ya apa? Ya jangan ngomong. Meneng-meneng. Aku tipikal wong lanang sih ngomong langsung nang wong tua. Gak iso. Ngomong. Jadi ya Allah, kita gendaanmu nom-nomannya copet bungur. Cuman polanya lho. Maksud kan copet bungur. Wingi ngomong karang bilang. Yo, ojo lah, ini mending delok liane lah, delok bioskop, apa? Enggak konser. Wis tahu tak? Ibu mau kopian sih enggak? Oh, enggak, wis tahu. Iki opo sih cok, opo sih ngau? Liane, meneng ya. Ngomong apa? Urung, urung. Ngomong aku. Iya, ngomong. Dalam hati. Ujungnya celana loh kamu. Berbeken jora rumah santun loh kamu. Kamu ini nang. Urung, urung, urung. Ini lho, wis mama kuwi gak ngijini aku. Lho, kon niku ya. Gak ngijini aku. Wis mending ade ndelok liyane ae. Mau aku pengen konser. Ayo ta, gak usah. Kaget telat goblok. Kaget kudu bareng yo. Ojo kaget dhewe-dhewe. Sepurane, bukannya aku gak sok nuruti awakmu ndelok konser. Pancen kon menten nuk Fian tok sih. Lah enggak diandalno. Kak ngono sik ta lah. Iya ndak lah yen. Eh iki pun dhek sing kene aneh nang tekan tangan tangan. Kok ngono. Ah guys dulu. Yo pesian iki lho mungkin yen kontong jawab yen. Enggak teli pula aku dipedotno mosok mendino pedot rong jam. Cuk selek iki ta aku yan, gampang dipedhotno iki yan. Jujur ya. Apa ya? Iya. Aku remen gak support blas. Apa jangan-jangan strategimu kon pengen ngentokno Febi kan? Ah, iya kan? Ah, iya kan? Ah.
Cuk kon digentuk mari Mas. Iya cuk gatel cuk. Goblok. Wah dari silet ku ambu jambu cuk. Yo pengen tong jawab punya. Tenang nopel lo tak kan. Aduh. Kosek nunggu ning kono kanono. Kan lewat kono ya iso. Kesuwen lek mu nyeri. Awakmu jane gak salah nok. Demi konser jaman saiki kan wis tak omongi kae mau. Saiki bahaya nok. Awakmu iso engko dicolong. Wes cuk. Yo pengen kon tong jawab iki gara-gara awakmu. Kau iso kan mau ngomong kan ojo no akhirnya aku pedot mana Mbak Febi ini hubunganku gak jelas. Oh aku feeling ikian iki gara-gara awakmu yo kau emang gak gaduh hubunganku karena kau seneng karo Febi cocok konco tae kon eh nikung konco dewi selama iki aku wis ngapi-ngapi ikon no. Sakjane sing tak senengi teko awakmu mek guribumu lha apa nyeneng ibumu cok gak teli ya apa aku ngerti lah kau wis Mbak Febi no. Kak bakal ngelarani konconok ibuku duwe selera. Lah bocor atus lha. Lah kan nang aku kan ya iso. Aku mending lawan tembok nok. Daripada nglawan aku. Daripada aku ngerti aku iki kancaku. Ya conco gadet. Etean. Ora mabuk cocok nek kacamata. Masalah sampe lek mangan iwak asin iku rine iku dicopos. Taman iku apa? Etean. Dek mari mangan iwak asin rine gak diwuak. Delek pipi terus diblat. Ayo bet. Ngecil. Ngecil. Gue pengenane lo ngambil gane lo mendem. Ngecil lo. Sikile nang dukur apa? Separuh, sikile. Yuk tangane ini. Suara ke? Tambah muta nang tangan. Ngadi. Ana iki berak Joko ya, Mbak. Kok muta. Eh, delok roke. Tambah turu. Ayo, Nduk, ambek Mama, Nduk. Cepet. Mama mau ana opo iki? Sik, iki ana opo sih sajane ana opo? What's up, bro? Bro. What's up, bro? Anjay, cuk. Ngene iki lho wong tuwa. Mamamu lho, Ndek, amat akat. Amat akeh. Iki kacamata dibalik. Lho kok kebalik to? Kebalik kan ngene. Ya. Ayo konser le. Mama coba muter le. Kakinya. Rokdut. Jadi tak kandani ya, DWK posisi kerja yang dunia digital. Dunia gitu ya. Posisi dalam pengertian jejak digital, angel dihapus. Anakmu soalnya gede dolanan YouTube. Bila awakmu model ini, model yang di dapuranmu. Muta, mari kau batu. Mari kau batu, lima pujon. Dalamnya gak menggo, muta melihat. Anakmu cupu iki lho. Maksudnya apa? Hei, anak muda. Jangan cupu. Ya apa? Dasar kau. Keong racun. Menyanyi malam. Si anjing malah nyanyi anjing. Keong racun. Udah kenok lah rasa album ini. Ya apa leh? Kalah ambil mama belok konser boy. Oke. Sama mari mangan kecubung ya. Mama gak tau ngajarin anaknya mama jadi temen. Gak asik lo bro. Iya lo bro. Samin gak tau mah. Gak asik lo bro.
Sampe gak tau ngomong, misal sampe seneng nge-gigs, seneng konser. Gue dari enom nge-gigs, bro. Gue. Cukup banget, bro. Bukan circle kita, bro. Bukan tongkrongan kami, yo. Tongkrongan para pecundang. Nyok. Ya apa sih, Ma? Apa? Apaan di sini apa? Itu lu ngomong, Nyok. Mamamu kena stroke ringan. Alah. Eh, telan. Kacang itu. Telan, nih. Mabok gerane kamu. Lu jenenge wong mabok bebas, Bos. Iya, Bos. Ancuk kagak mandrem melu ati. Ini mah sampean gak ngomong lek misalnya seneng konser, lek ngerti ngono kan aku melu Febi ndelok konser ae. Semuanya perlu diomongkan, kesenangan kita nikmati sendiri, Bos. Wis kan lu gua kon gawe kecewa mama, lu gua enten ono mama yo. Loh. Kan yo gak arek no mama isin kok. Mama iki konser kok gak kok. Barikade kon durumu. Kok iso ngisini-sini mama e awakmu iku. Heran aku. Mama iki ratu konser. Ratu dangdut Inul, mama ratu konser. Tane. Lapo? Oh iya. Wah. Pulau. Bismillahirrahmanirrahim. Saya mereka. Ya ampun. Lucu sih. Yo wis wis misale sampe ngijini aku ndelok konser. Yo wis web, saiki ndelok konser ayo budal. Aku wis diijini karo ibuku. Ma? Lah kenapa mo? Kan wis diijini. Lanengku sing dicekel omongane. Eh, kok kowe ndemok susuku mangan? Yo opo sih? Ma, males. Ayo, Ma. Ancur ruwet yo, Cuk. Skor aku ya. Yo wis sing. Nang gosik dam tapi. Hah? Ngale gak, Beb? Sopo sing ngedoli awake dhewe iki? Mari Mas.